Iki yo kesel lho kok ngadeg ngono apa ming joget ini iki ben metu ringete men sudo awake. Iya. Men do kuru-kuru dadi nek seso nek mayang adoh ki ora ngebabaki angkutan. Ayo. Ora mlangsam wis do di angkutan dhewe-dhewe kok lho budal dhewe-dhewe kok rumahsamu ora arep ganggu angkutanmu. Nan. Nan, saku nyewa bis kowe do mangkat dhewe-dhewe lho. Bise tak anggo gelut ro baron. Loh. Tau aneh-aneh ora. Ya. Kari siji sing pamrunan apa? Gugur gunung. Walah iki. Pek iki. Ki melambangkan kegotong royongan. Nah, iya. Padha. Tak komplite. Sekorisa, Elisa, Tatin, Ayu. Ya. Ardo bawa apa? Dorembukan kesepekaketan. Apa? Kesepekaketan. Kesepakatan. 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 Kanjen angel kok. Yogyakarta. Yogyakarta. Yogyaniro. Wudu Yogyakarta. Wudu. Nira. Langsung geser mboten. Kaa. Sithik-sithik wae men rata. Iya. Kempora pre. Rambung kesa. Jure. Sak larik. Lamun bisa. Ya. Lamun bisa. Ora ngoyo-ngoyo, Tin. Napa to, Pak? Kok iki kaya nyengko banget e. Heeh. Kok gek anu kaya dek mben kae. Lamun bisa. Mboten iki wae ana apane ra penak. Terus? Kula nama Ayu. Ayo terserah. Sami anu lado. Pindah Ayu do engune. Cari. Dadi iso diketarani ya, Geng. Piyai telu iki suarane dhewe-dhewe. Ori sae swara irung utawa swara senga. Dilina yang punabu. Oh iya. Elisa iki swara los. Swara apa anane? Nek Tatin iki swara apa ya? Entut. Eh gelem muni swara entut. Ha ya wis nek kowe gelem dipadake entut. Heeh. Argi dicondro e. Swara gulu. Oh. Nek Ayu iki swara weteng. Oh iya. Aku ya sok kuwi nang swara weteng iki. Oh. Neng meng suarane meng kru kru kru. Suara apa kuwi? Melih. Oh. Ya, bajute sapa? Kula. Heeh. Ya delokan iki, Arisa kuwi. Ayo sa. Rak suarane sak suara irung. Ha, suara sa.
Ndrino sing pra abu. Ya. Sosro. Ing maes pati Tatin. Aran patih su. Ayo. La la bu ha ha ni po Orisa. Ya. Sepinten, Pak. Pinten, Pak. Angket mau kok letakon lagi saiki. Tak ketin, yo. Nuhun nitra utama. Aku apa tengah? Bagong ini nyebai ya. Ngapa ya? Aku kira ngapa-ngapa kok. Nyebai-nyebai ngapa. Mbok mikir paling. Mikir piye? Anggere patatin muni kok terakhir misalnya suara ngono. Paling liyane iki mikir surf-surf. Ngetatin toa. Heeh. Suara apa-apa yo. Eh, apa ta? Gugur gunung, gugur gunung. Liluli liluli lili temlong-temlong nang ning nang. Wah, penak bani terus. Yo. Mars iki, Mars ayo. Ayo, diunekke bareng. Yo. Pisan bae ya, Tru. Yo. Let's go.
jeneng lagu nggo gotong royonge apik. Ayo kanca ngayahi karya neng praja kene kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan rokancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara ciro lopat maju papat-papat diulang-ulange kemesti enggal kanggone olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris ose. Tak kira kene arep melu nembang. Ha kentek ana. Arek panjeneng iso tenan supaya ora kentekan dum telu. Oke, waton rata lho. Aku mau nek gedhe cilik. Ya. Pokoke kudu imbang. Ha. Ayo Tru, wiwiti Tru. Tak nyoba Bagong iso nembang gugur gunung apa ora. Cara mbiyen ya, cara mbiyen ora masalah. Tapi wiwitane engko aku mandek, kowe nyaut. Gareng mandek, Bagong nyaut. Siap. Sap 96. Garang mandek, aku nyaut. Oh. Mulai, Truk. Ayo, konco, ngayai karya neng projo. Kene, kene, gugur gunung tandang gawe. Gugur gunung tandang gawe. Piye, kae. Tanek gua blok, kola. Piye salah meneh. Mau perjanjiane piye? Petruk mandek gareng nyaut. Gareng mandek aku nyaut. Gareng mandek langsung tak saut. Disaut suara ya wer nduwer. Loloi tangan. Berarti aku mandek kowe terus neruske tembange. Istilahnya disauti di ngono kuwi. Oh iya. Ayo konco ngayai karya neng projo kene kene gugur gunung tandang gawe ayo heh sayo sayo rukun bebarengan rokancane cepet cepet iki cepet Mars Mars planet udu Mars ki cepet lagune cepet lho ayo ngene semene ayo konco ngayai karya neng projo gareng nyaute cepet kowe nyaute cepet oke wis saiki dadi nek ora dadi bubarke climane yo ayo konco ngayai karya neng projo kene kene gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan karo kancane kecepetan su sayo-sayo rukun bebarengan rukangan ismono oh iya ayo sorry ayo aku kan lulusan SD ayo konco ngayai karya neng projo kene kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan rukangane lilolan legawa kanggo mulyaning negara jiro lupat maju telu-telu papapapat papapapat dalane sesak maju papat-papat diulang-ulang ake mesti mesti motro wah mesti enggak kanggone mesti enggak kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris sabra ngapa ya kok sabra aku le baris sok kapan olopes kowe kontol edak aku tak baris wah jangan sok-sok nggon aku balik nih ya. Olopes kontol baris, olopes kontol baris. Wah, lagi nyekel tangan nangal banget ya. Olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes kontol baris, olopes baris. Tendang. Bubar. Barci, barbe, bubar, sisi, bubar, kabe. Bagong etanan. Ayo, konco, ngayai karya neng projo kene, kene, gugur gunung tandang gawe, sayo-sayo rukun bebarengan rukancane, lilo lan legawa kanggo mulyaning negara. Ayo! Bagong iki wong, wong tua kok. Teko kene kudu iso nembang, dubur gunung. Setan rata-rata.
Bapakne rungdong kok wis ditendang ora. Sayo-sayo lu kan bebarengan lu kan. Aiki, lilola legawa kanggo mayaning negara jiro lupat. Maju papat-papat diulang-ulang ake mesti enggal kanggone. Olo bes kontrol baris, olo bes kontrol baris, olo bes kontrol baris, olo bes kontrol baris. Aku kiwe, kiki. Ini rombong aku ya pak ya. Orang melu rogarang aku kecepetan. Ayo. Nanti, waduh. Wes. Terus-terusan dak ora rampung-rampung. Di slendro ke. Bukur gunung slendro ora. Kae lho. Ndara werku ndara madeg pendhita ning sumur tanpa dasar ya sumur Jala Tundha. Ah, kersane apa? Ndara Punta Dewa Ndara Janaka ya do lenggah ning kono ning ora ketok. Heeh, Pak. Karepe piye? Ayo disebani. Ayo, ya Pak, ya rek, ya. Janeng ya ning talaga kadilanget.